putra Dening sadapakna Ali Sayyidina Ali Pangka putra Dening Abi Thalib Pangka radhiyallahu utawi urwaning pinopi sinebut ing caritane ing nalikanipun sabda Qadir jalan duk maning jaya pun saking bibi sehingga prapta ing mangkang ucap mulai sawiji musonib ingkang kakasih Abdul Fadol putrane soleh anang soleh ku kasunu dening sapi jali angani katul patola nyarita kakani selingkeng bulan kang kawarna langgang putra se Abdul Qadir